Sabar dudu ateges meneng lan nrimo pasrah tanpa kersa. Nanging sabar iku wani ngadeg jejeg senajan angin tekon rajang awakmu. Wong sabar dudu wong kang ora tau loro ati, nanging bisa nggulung laraning ati dadi kekuatan kanggo nerusake laku. Syukur iku dadi dalan supaya uripmu tansah ngrasa cukup, aja mung nyawang dhuwur, coba waspadakno sak kiwa tengenmu. Syukur iku ora nunggu kabeh wis sampurna, nanging syukur iku sing gawe uripmu dadi sampurna. Mumpung isih diparingi wektu, nikmatono saben tetesing banyu kanthi rasa matur nuwun marang Gusti Kang Maha Gesang. Ikhlas iku sejatine ilmu sing paling dhuwur, amarga ora ana tulisan lan ora ana swarane. Ikhlas iku kaya nulis sak nduring banyu. Urip iku mung sedhela, sabaro nalika nyunggi beban, syukura nalika nampa pandum, lan ikhlasa nalika kudu ngeculake. Yen telung prakara iki rumasuk ing balung sungsummu, mulyaning urip bakal dadi duwekmu. Ora mung ing donya nanging tumeka ing ndelahan.